sopan titik tunda kakak ngarang Trisundi winaya jati kapat monggo kalimo candala kae ono leng-lenging jagat kang nyata patu-pate lanang lanang pangirite kapudungkul sasi sesapi kumaran Yayi Sadurma muni kadipun dikakanggo sejarahipun lumaku mau pancen sasa susun ora nganggo betungan sing gemet yayi yo mempel golek marang kowe ora ketemu mergo lumaku mesti mapak nogo taun mapak akhir tahun iya jiwe wong nek lumaku mapak nogo tahun iki bakal kesonjo boyo mergo lakune adikku Sedana kuwi mengko ganti golek sama nggo bakal golekake negara medhan kanulanmu mapak akhir tahun iya mapak nogo tahun ini pendang telung sasi pisan pindah nggon yen to sasi sura sapalan ngono kuwi naga taun napane ana ing Loretan telung sasi iku nganu teng Loretan iya lha banjur pindah maneh ana ing Baga Mulut Jumadi Lawalan Jumadi Lakir kuwi napane ana ing Kidul Wetan banjur pindah meneh ana ing Rejeg Luwih lan Kuwasa kuwi mapane ana ing Kidul Kulon banjur pindah maneh ana ing Sawal Kaidah Besar kuwi mapane ana ing Lor Kulon oh mapan agak taun iya kuwi tenan sing wis kumatok ora kena dinyang maneh cilik. Oh nggih. Mapan agak tahu. Nek sasi sure ora kena alur ngetan. Iya meh kon iki bal-balan alur ngetan kalah. Yo ora sanggup ngakoni umpama bal-balan. Perkara Pak Noto taun iki biasane duwe gawe gedhe. Umpamane wong duwe gawe arep lamaran cilik. Oh, nggih. Petung iku nggih. Isya jiwe. Lan kowe uga kudu ngerteni jiwe mengko bareng nglakon. Sakwise negara medhang lan bakal mulya anggone. Aku
nggih. Ana maneh petungan kanggo wong nandur jiweng. Nandur nggih enten petungane. Iya jiweng. Kowe kapetung ana papat ya kuwi kaya uwit godhong wong. Oyot uyut uwit godhong wong. Iya. Kuwi ngitunge kudu pas ya kuwi dina lan pasarane dijumlah mengko yen ketemu siji bakal golek sing wong nek loro uwit nek temune godhong papate wong diotakake gawe dhewe yo jiwe nggih mengko sebarno ulang marang kawula medal kamulan nggih oh berarti kan hitung-hitungane iya sawamane kemis wage kemis 8 wage 54 jumlah dadi 12 dihitung kaya kuwi godhong wonten liwat radio oh nggih oh member nek anu sih mamane nganu hitung-hitungan guna duta manggen lha kowe mau tak iki boten nek umpamane sih iya ono hitungane preko yo kuwi lihat mantep joro kuwi lihat mantep jara kenil yo nek lihat kuwi bakal ora kasil jiwe ora kasil nek umpamane nganu susu mantep ora nganu susu yo mantep nggih mantep jiwe kok kurang ajar lah sampean yo iki nek mantep nek mantep kita gesek isi to bobot jiwe iki bakal kasih nggih nganu lha nek jatah nek joko nggonmu nabi utang bakal disaur patu jiwe nggih dan nek kemil nek kemil nggonmu nabi utang nek kono yo ketemil mung disupi kacang panganan kopi wis lali ngene bakal nabi utang nggih nggih member kancaku tau nabi utang wis maklum